Sugeng pepanggihan kalian para kadang siswa ingkang nembe nderek kuliah penulisan kreatif. Estunipun kuliah penulisan kreatif menika kanthi ancas nggantaraken para kadang siswa anggenipun nyerat utawi tugas akhir tesis menawi sarjana menika kasebat skripsi, menawi master kasebat tesis, program doktor kasebat disertasi. Tiga-tiganipun nami tugas akhir karya ilmiah wonten pedoman baku ingkang kedapipun waos supados penulisan tugas akhir menika saged lancar. Estunipun para kadang siswa karya tulis menggang tiyang Jawi menika sampun dangu sanget gadah tradisi nyerat. Pamilipun jaman Prabu Darmawangsa Teguh menika wonten seratan ingkang nami Adiparwa. Jaman Kediri wonten Empu Darmojo ingkang nyerat kakawin Sumaradarna. Empu Sedah, Empu Panuluh menika nyerat Bratayuda. Adiparwa menika petilan seratan ingkang ngemot cariyos Bratayuda Mahabharata. Wondene Empu Kanwa menika nyerat Arjuna Wiwaha, wujudipun kakawin saking tembung kawi dipun sair. Kakawin papanipun sair, basa kawi bahasanipun penyair. Kakawin menika papanipun para penyair ingkang nyerat arupi sair-sair ingkang endah edipeni. Penulisan kreatif menika saged damel imajinasi ingkang janjanipun abstrak lajeng dados kados-kadosa ringil nyata. Mila lajeng tiyang kathah sami menghayati, merenung, berefleksi amargi wonten nilai etis filosofis, wonten piwucal luhur ulang uruk ulangan wejangan wedara. Kados serat Adiparwa paminipun wonten petilan tiyang meguru menika ngaten saking Adiparwa, Hanata sira ngaranya Ekalawiya Yatahyun mering dangyang durna datan tinanggap nirapan Nisada Putra. Mengaten wonten satunggaling priyayi kang badhe meguru dhateng Brita Durna naminipun Raden Ekalawiya. Boten dipun tampi amargi namung keturunan tiyang bawah. Lajeng Babang Ekalawiya menika meguru recanipun Brita Durna, dipun sembah, dipun gantosaken kados pinter sanget. Kocak Raden Arjuna menika dipun wisuda dados muridipun Arjuna ingkang pengpengan ranking setunggal nomor 1. Ora ana sing nandingi, ora ana sing bandingi. Pinter pilih tanpa tanding menika Raden Arjuna. Seneng eling-eling
anak ratu, bagus, alus, pinter, wasis. Misuwur kondang kaluka. Menika Raden Arjuna bab mentang Gandewa, menteng cipta. Pamentanging Gandewa, pamantenging cipta Anggreta. Menika Raden Arjuna. Melampah bebedak wonten madyaning wana tengah alas. Pinanggih kalian Babang Ekalaya ingkang nembe manah mawi 100 panah tumancep bareng ngengingi angganipun babi alas utawi celeng. Raden Arjuna pirsa ana wong pinter men manah 100 jemparing lumepas ngenani celeng bareng mancep tanpa wonten ingkang mleset. Gumun si Arjuna. Lajeng dangu Raden Arjuna. Panjenengan sinten kok pinter sanget anggenipun jemparing. Dipun jawab kalih Babang Ekalaya, kula menika muridipun Arjuna, muridipun Gawandurna. Kaget Arjuna. Panjenengan Ekalaya? Nggih, kula Ekalaya, muridipun Durna. Kok pinter sangat? Nggih, menika ingkang dados guru kula nggih Durna. Arjuna kumulebat waksul nyucuk wonten Padepokan Sukalima. Bapak Durna sowan kula badhe buka. Amargi wonten muridipun Bapak Durna ingkang pinter sanget lampan jemparing. Mongko kula sampun dipun unggulaken dados siswa pinunjul nomor 1 ranking 1. Ngaten Bapak Durna goroh. Kok goroh menapa namung pados pangalbana dumeh kula menika putranipun Ratu Prabu Pandhu ben mundhak belanjane, ben mundhak pangkate, ben mundhak derajate, ben oleh jeneng. Kula cubriya kaliyan Bapak Durna. Durna kaget. Sapa kuwi sing mbok weruhi bocah pinter kuwi? Naminipun Bambang Kalawya. Kon rene pun narak si Babang Ekalaya. Bener jenengmu Ekalaya? Nggih. Kowe ngaku yen aku guru? Nggih. Nek ngono aku njaluk upah. Menapa Bapak Durna? Dijimu apa tak tugel. Gelem ora? Purun. Ditugel tel. Arjuna, iya dina iki ora ana sing nandingi kepinteranmu. Ora ana sing madani keprigelanmu nggone ulah jemparing. Mergo Babang Kalaya ora pinter meneh. Keplalah ora iso jemparing. Dalaran wiji liwa wis tugel kabeh. Ora iso manah. Mula saka kuwi kowe tetep dadi muridku sing nomor 1. Menika lampanipun Babang Kalawya wonten Adiparwa. Piwulangipun dos pundi? Tiyang ingkang purun sinau kanthi mempeng tanpa dipun ulang-uruk kalian gurunipun langsung saged pinter. Sauger tumemen kados Babang Kalawya utawa Babang Palgunadi wau. Mangke Babang Palgunadi utawa Kalawya nalika beda tresna oleh Durna mila anggenipun surup Kasdan Jati tetep bareng kalih Pendeta Durna manjalma dhateng Tresnajumna piranti kawisrana sagedipun Durna kalih Palgunadi sareng-sareng mlebet swarga. Wonten nilai etis filosofis perlambang bilih tiyang menika menawi tumemen bakal tinemu ngelmu iku kelakone kanthi laku lekase lawan kas tegese kas nyantosan setya budya pangekesing durangkara kanthi megen napas bendung swara ngenenging cipta nengenaken
netepaken panggraita Bambang Ekoloyo dados tiyang ingkang pinter wasis. Menika piwucal saking Serat Adiparwa zaman Prabu Darmawangsa Teguh. Darmawangsa menika maratuwanipun Raja Airlangga. Pramila para kadang siswa penulisan kreatif dinten menika nyarosaken lampahan Adiparwa pulang muruk ingkang saged dipun pendet saking reretan klasik rikala jaman Kraton Medang Kamulan ingkang dipunrah dening Prabu Darmawangsa Teguh. Serat Adiparwa menika kadipun gancaran saged dipun waos amargi sumebar wonten YouTube, wonten Google, wonten toko buku, wonten perpustakaan. Penulisan kreatif ingkang alandesan kitab-kitab Jawi klasik menika dados piranti tumrapipun kadang suwa ingkang nderek perkuliahan mliginipun kuliah penulisan kreatif. Tema-tema Serat Adiparwa menika kathah sanget menawi badhe nyerat amargi kathah nilai filosofis makna luhur piwulang ingkang utama muncalan pedharan ingkang prayogi. Penulisan kreatif menika sampun lumampah dangu menggawe beberian Jawi pramila kadang siswa sampun ngantos was kuwatos bilih bahan penulisan menika kathah sanget. Jamak limrah menawi garapan menika saged gancaraken para kadang anggenipun ngrampungi tugas tesis karya ilmiah tugas akhir arupi tesis. Bapak Ibu dosen menika nyuwun sanget murih gancaring pamulangan tuturi handayani. Para Bapak Ibu dosen mangke saged dados pembimbing nuntun supados kadarsa langkung gancar sauger telaten panen alon-alon kelakon rutin kemawon pun garap pun cicil hingga dinten menika maos-maos kitab Adiparwa menika kalebet bahasa Jawa kuno, basa Jawa klasik ingkang wujudipun gancaran ugi wonten ingkang kakawin. Menika kula wiwiti saking jaman kerajaan ingkang dipunrah dening Prabu Darmawangsa Teguh. Inggih menika kitab Adiparwa. Kitab Adiparwa menika setunggalipun karya tulis Jawi ingkang sampun dangu sumebar kalebet kitab Jawa klasik. Saged kangge bahan penulisan tesis, skripsi, disertasi kanthi pertimbangan utawi pendekatan maneka warni. Sampun pinten menit nggih menika? 14. Nah, saged dipun cicil penulisanipun wiwit saking pendahuluan, kajian teori, caranipun pados data paneliten, tuwin dudutan, mangke saged dipun wiwiti alon-alon kalian jangkepi referensi. Kula kinten mangke saged gancar, mboten angel. Pembimbingan perusahaan kreatif saged kontinu, saged langsung, saged terus-menerus menika luwes kemawon fleksibel supados boten repot utawi beban kadamela
penulisan kreatif menika suka parisuka utawi piknik kepenulisan. Bab menika kalian ngempalaken data, ngempalaken bahan garapan, kadang siswa saged mimiti kanthi gampang-gampangan. Saged lumantar Zoom, rekaman video, surat menyurat, utawi kalau mongso pepanggihan langsung. Bilih anggenipun pepanggihan menika langkung sae amargi menika langkung gesang. Bilih